mungkin saged damel miniset pisan. Miniset ya apa miniset iki? Aku ki wong lanang ra mudeng ngertiku ya ki Cilik. oh bihi. Heeh. Baha. Cilik kaya bihi no. Iya, bihi. Lah bahasa Indonesia kan baha. Oh ngono. Jan mamaku tenan no. Ya pipis ngene wis jan mamaku. Sujune lho. Sujune sing keri kok ya katoke idut ngono. Enggak, tembangin apa ini pujaning sih? Nggih, pujaning sih mawon. Pujaning sih. Buat Bu Tini sekeluarga juga Pak Didi Suryanto. Ya Mas, pujaning sih dari Niken Salindri. Kalau Krisnya mesti kelingan, gek nangku mau tak PP ning ngarepan. Enek tamu iki tanggane alok. Iki terpal mau